sirahmu, nek nganti sirahmu ilang, kowe nek raup arek ngendi? Kapok kowe. Panjenengan menika sing emut Rama. Panjenengan iku mengke dikekep ngeten namung nggih kepripun? Aku umpama ta, lah kurang to dikekep mbok ngono rek niku putraku kekepen pisan-pisan. Kowe tenan? Injih. Umpama niku takon gatul matul sago. Gatul matul sago. Sendika dawuh Perkyono. Tenan? Nggih, Patih. Kula cek nyekseni. Kula nggih tumut derek jenengan lho niki. Nika siwa kula sabdo palon. Nggih. Ingkang momong kula wiwit alit menika. Sing ngomong niku kula ngertos. Kula ya bener ae niku. Kowe jenengmu be kaya palon. Lah nggih sami kali jenengan niku. Apa aku? Sae. Hah? Sae. Ai, ala kendar. Siapa takut? Jeneng Sunda lah nggih sae. Nggih. Arep tak patrapi apa le kowe kuwi? Nggih napa-napa nderek. Ingkang baken. Oh, kowe. Lah kula menika nggih abdi panjenengan to, Pak. Perkyono Patih. Aku kuwi duwe abdi kaya kowe tak nggo apa? Ya ora ketangkon duduk lur niku wau. Kowe pacakmu gur ngentekke panganan tak pati. Kowe persis kaya Suyat. Kowe sing ngentekke panganan. Pripun? Kowe persis kaya tanggaku Suyat. Oh, ngaten sami kalih kula niki nggih. Oh, menawi. Dawaku tok ngedoli lemah. Oh, nggih. Lemah pirang-pirang nggon dimplok kabeh. Elek-elek aku mbok medudung. Sampan niku ngudurasa tangga panjenengan. Niki ra senes kula to niku. Oh, Anak tuh. kula nggih mboten. Ora. Ya ada gua nih. Sampan niku ra ampun sangat-sangat ki Patih. Iki apa nak? Aku ki jane nek ora kami tekan nek ngerti bocah himah-himih. Nggih panjenengan menika ampun duka-duka kalih Raden Damar Wulan. Apa nak jeneng-jeneng? Bukan. Aku lali nek aku sing nukokke bres. Kalih Ini ya Mar. Nggih. Injih Perkyono Patih. Dos pundi? Kowe mantep tenan. Saestu. Nang kudu terwajo lho. Inggih. Saiki kowe tak dawuhi.